Warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali denganku Mbak Eka di channel YouTube Keluarga Mas Geblem. Selamat siang, pemirsa. Baru masak karena bersih-bersih dulu. Kamar saya penuh dengan semut api. Ora kober mikir iku, guys, aku. Aku ora kober mikir tak konten, wis pikiranku semrawut. Lah, ngene anakku dicokoti. Anakku ki sambat. Oh, loru gitu. Apa le? Didono aku. Nah, terus tak resiki lagi masak, guys. By the way, kangkungnya wis menguning. Tandane apa wis kesuwen, guys. Pirang dino yo? Tak inget pirang dino, guys. Pirang dino tuku di pasar. Wis ora apa-apa lah sak onone. Iki apa namanya, anakku kangkung gak sepiro gelem, guys, yo. Jadi nanti setelah konten iki engko tak melayu be nang pasar. Seperti iki kontenku tak barno sik pekerjaanku. Nek kenapa jarang tak konten masak anakku? Karena masak anakku iku kae, guys, seneng iki sayur bening, sayur bening, sayur bening. Jadi jarang, mungkin pernah ada yang tanya kok, lah anak sampean mas dimasak apa, Mbak? Lawe apa, Mbak? Ngono. Anak-anakku gampang, sepenting tak konsep dino iki mangane ganti-ganti, guys. Nek kanggo mboke ya wis ngene iki. Terkadang kalau ki memang ngono kuwi. Pakai saus tiram. Jadi nanti gak perlu ada yang tanya lagi. Wah, wis tak jelasno ya, guys, yo, anakku ki gak ibaratnya masaknya gak ajeg. Kadang kalau lagi apa namanya, tak tukokno sego kuning, kadang kok iso, guys, 4.000 iku sak mentok sak mana-mana iku lho. Jadi kadang tipe sampai awan, terus sore ini tak gorengno endok. Nek aku pengen tak masakno sayur apa, dadi ngono ku tukune sarapan tak kei, tak jalukno sing sithik ae, gak usah akeh segone, guys. Ya, ini mau numis kangkung saus tiram. Tumis kangkung, guys, saus tiram. Dari sakno stok kangkung yang penting yang tak barno. Blonjoku, guys. Aja sampai blonjo dibuak-buak. Sing golek gawean ki lho. Apa neh? Nek nyopir kadang bojoku gak tidur. Kadang suamiku nyopir itu ngudak target yo, guys, yo. Kadang kan ada orderan tertentu harus estimasinya ataupun tonasenya itu harus, estimasi tonasenya itu harus sesuai dengan tanggal berapa berapa berapa. Kadang suamiku gak tidur 2 hari, guys. Wes jadi serang sopir ini kekuatan tidure mripate, guys. Jadi mulane blonjo piro ae tak konsep pirang dino harus habis. Lah, iki karena winginane tak jarno sik, aku lali. Sawine sik sing tak masak. Dadi kangkunge muspro, guys. Muspro iki sia-sia wong sempat nganu. Jadi ya tak pilih kangkungnya apik lho, Jen. Kangkungnya muspro, guys. Oh, ada sing kuning. Ajane yo iso dienggo 2 dina, pemirsa. Kadang kala aku nek gak ngonten ngono ku masakku sak gelemku, guys. Sepenting ono pedese. Kadang kala mau nyambel goreng ndok. Nah, aku wis penting ono pedese, ora ono pedese rasane ra enak kabeh. Wes, guys, nanti kita lanjut lagi. Kita isak milai aku mau kesuwen malah yo, guys, yo. Oke, guys. Ini sudah saya cuci semua. Cabai jempling rawit ya, cabai jempling apa nek ngarani iki, guys. Rambutku lo lepek, guys. Padahal lagi nek panas cetar ngene iki lho rambutku lepek kabeh, padahal kayak bakal mas diinginan nih. Satu hari yang lalu. Maaf ya, guys, yo. Ada bawang bombay, seperti tumis kangkung ini masakan merakyat, semua orang bisa dan simpel. Senenganku, guys. Nah, bawang merah, bawang putih, cabai, ada lengkuas dan pakai bawang bombay. Dan jangan lupa namanya saus. Apa, tumis tiram ya, pakai saus tiram. Aku seneng aku iki, guys. Dan nanti lauknya aku pakai tepung teri goreng loh. Siapa yang tidak pernah masak kayak saya? Tepung tok aku digoreng karo iki, guys. Gak payah. Ini kan digawe kandel, nek payah kan garing ditempelkan di dindingnya wajan. Ini kan enggak, tepung digoreng. Ini udah berbumbu, guys, jadi karek saksok saksok. Ya sudah, ini sudah tak cuci semua, karo juga sudah. Nah, ini kita iris dulu. Anakku kok apa tak masakno jangan bening, tapi nanti nanti dadakan sore, guys. Soalnya tadi baru maem pakai apa, Mbak Eka? Pakai nasi kuning beli di langgananku. Ini tak potong dua wae, guys. Kangkungnya anakku kurang gelem, guys. Ya tetep tak ajari sithik-sithik kabeh bocah iki. Nah, seumuran anakku ki proses, guys, ya, tidak langsung deksak anjir bocah langsung pinter, iso gelem mangan, mau makan ikan, mau makan buah, ki proses, gak iso deksak anjir. Dinangke kowe kudu iso mangan buah. Ora iso, guys. Harus butuh proses. Kuwi kata dokter anak, guys. Semuanya itu terkonsep dan perlu proses, tidak bisa instan ngajari anak. Oh, anakku wis loro, guys. Jadi ya wis cukup paham lah. Wes penting belajar terus. Ini kita iris dulu bawang bombay. Tumisan nek gak ono bawang bombay ku ora afdol kok, guys. Aku lho ya, nek aku. Sing mari gurih kan bawang bombay. Satu siung segini itu kemarin berapa ya, guys, ya? 6.000 ke 4.000 ya, kok lali. Ini mau cuma tak kasih sedikit yang tumisannya sedikit kok. Dikasih nanti saus tiram. Aku ini paling seneng pertumisan, guys. Terus ket biyen lho. Ini bawang putih, dunia bawang. Ya, bawang putih di sini 1/4 kilo itu ada sekitar 10.000 nek bawang putih, bawang merah 8.000, guys. Nek lombok campur di sini 8.000 campur loh, tapi nek sing keriting merah tok apa rawe tok gak paham aku. Aku nek tuku campur, guys. Akeh akeh jemplingi. Ini nek tumis kangkung kita aku lebih suka pakai jempling karena pedesnya konsisten. Lah, gaya Mbak Eka. Ki Mbak kontes masak, guys. Dipangan dhewe, dijurini dhewe. Bawang merah, iris. Ini nanti tak geprek, guys. Ya, pergi buah. Terus tak cuci. Ini kita taruh dulu, guys. Ini diiris ngene-ngene ya ora apa-apa, guys, gak digeprek ya ora apa-apa, diiris tipis ngene engko ngresep. Tapi laosnya agak muda, ini diiris bulet-bulet, guys, ya. Nah, aku seneng tak iris bulet. Yes. Sudah, pentolnya juga sudah. Ini kita gantian membuat adonan tepung goreng. Penasaran kan? Simpel sekali tepung goreng, guys. Itu kunung baru, pemirsa. Kunung baru ya. Wingan, urung ate tak nggo blas. Ini tunggu payah juga bisa, guys. Tepung ini. Tepung serbaguna. Kok tak kayak peyek aja, guys, yo. Piye enake, guys? Kayak peyek. Ini kok wis akeh yo? Tadi masih jauh. Oke, terus kita masukkan terinya. Kasih air ya, guys, ya. Kira sik, guys, ben tak lapi. Kasih air dulu. Pati. Oke, kita kasih air secukupnya. Ya wes, wes bae, wes nang kono wes. Aja adu-adu nek main. Ini kita ulek dulu ya, kita ini, guys. Nah, aku sering tak goreng tepung. Ini sedikit-sedikit. Oh, airnya kurang. Ini guys, nanti kita lanjut lagi. Ini udah tak, ini tinggal kita eksekusi, oke? Kita masukkan dulu alon-alon. Kita masukkan dulu. Kita kacang-kacang dulu. Nah, ini kita kasih per bumbuannya. Apa lagi? Kita kasih. Cepet, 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 cepet. Penyedap, garam. Oh, kok yuk mendung, guys. Kita masukkan dulu kangkungnya. Oke, tepung terine. Terine gudi-gudi, guys, iki marane rada angel oleh nyendok. Bismillah. Namanya tepung teri goreng. Ya cuma aku tok sing seneng goreng ngono kuwi. Paling mentep ya nek nang warung makan yo. Nah, ya kan nek nang warteg. Iki ideku sendiri, guys. Mergo enak, aku seneng. Oke. Kenapa? Oh. Nah, aku gak seneng sepiro kuah akeh. Terus kita kucuri saus tiram. Jeneng tumis tiram iki ya nganggo saus tiram. Sesuai selerane jenengan. Iki memang kanggone rada dalu. Nek wong Jepang ngomongnya dalu. Terus piye wong? Oke. Oke, ini apa? Pentole nyusul. Lali urung digoreng, guys. Oke, pentole sudah dimasukkan. Iki karek matenge ya, guys, ya. Lanjutke lagi tepung terine goreng. Tinggal matenge. Oh, malah susuke keru. Oke, kita lanjut lagi. Pemirsa, sudah selesai. Nah, oke. Ini dia tumis kangkung pentol saus tiram, dan ini penampakan tepung goreng teri. Terima kasih pemirsa ya. Tak tutup dulu kontennya, saya juga mau bersih-bersih loh, rambutku lepek gitu. Padahal baradus loh yang lepek ini. Terima kasih yang kontenku, Pak Ojo lali, like, comment, subscribe keluarga Mas Gopeng. Jika ada tutur kata yang tidak berkenan, mohon dimaafkan. Hari ini konsepnya pertumisan dan pergorengan. Oke. Tetap semangat, jangan lupa bahagia. Kata-kata hari ini, bajunya penuh dengan tepung. Mohon maaf ya, guys, ya. Terima kasih. Semoga hari ini bermanfaat bagi kita semua. Moga-moga pemirsa terinspirasi pengen jajali goreng tepung teri. Oke, tetap semangat dan jangan lupa like, comment, subscribe keluarga Mas Gepeng, Mas tetap berkelas, jadi bersama aku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa bahagia.